Pak. Jangan kepat juga mas, mbak. Contoh. Wes berak kan gowo. Kamu ngomong loh. Dua cuma cuci. Akan wong sing dicuci, nyuci duit di penjara loh. Entuk kabar kon ndi kok iso nyuci duit di penjara? Aku tas duit yang TikTok. Rumah samu nyuci duit ewan-ewan 5.000 ngene iki terus buat di penjara ngono. Iya. Goblok kowe. Pencucian duit itu ora duit 5 iki lho katut kekumbah lambimu ki mau. Mas kok. Ini duit 5.000 di penjara lho, Mas. Dan juga aku mewah 10.000-an kok. Wes lek kabar urung pener ra sampai naku. Nyuci duit iki ora kecuci, ora katut kekumbah nih sing di penjara. Wes ora ngerti kuwi. Ngelmumu urung teko. Rumah sakne nyuci duit katut kekumbah ngene iki sing di penjara. Heeh. Urung teko ngelmumu, tak jelasne lho. Anu, urung ngerti kowe pencucian duit iki awakmu urung ngerti. Urung wayahe. Wis kono, ndang persiapan apa sing disiapne kono. Raine duit 5.000 katut kekumbah kok di penjara. Iki sing penjara iki apa gelem ngingoni aku. Duit 5.000 di penjara. Duit katut kekumbah sakmene kok di penjara iki lho. Heh. Iki lho katut kekumbah. Kok iso ngabari aku pencucian duit di penjara.